Ulah dek ngecas ngene iki piye? Nah, semua cadel rasa. Kepidak ini.
Siwer ya mata. Mana gua kacamata. Bayaran. Iya, dan mending aku liburan yang kene wae iki. Ya tuh. Itu apa 40? 40 wi saiki. Kayak apa? Labang. Yo wis rasa. Iki lho, iki lho. Noki, iki pasti. Ini uletnya. Motose. Kene kluweng lho, Sep. Kluweng.
Pak, buraku kok. Ngomongnya di rumah ya? Pamitar bojone saka dhuwur. Ora pamitar, rak tidur. Marene aku. Aku mbai nanti kesesekan lho tak gak di. Nek ketumpuk-tumpukan ngene iki oke. Dekem neng kene wae antuk. Nggih mau, Mbak. Berek lo kok kok. Ono wis urung ya, Mang. Batal rata iki. Ora. Batal apa? Dan Mbak Juli tetep banyak pukes masak. Ayo, Den. Heeh, ah, ayo. Mbok nek bekasku sik tak kopong iki. Ini kok ono iki kok di mana apa kena mau dicuci Mbak Suniarsi ana ora ngono to Dor eh ora kon ngomong kang kisu kok waduh ngopo kopong Nih. Kowe. Siapa sih iki? Coba.
Suami saya sudah canggih mencari ular. Pinter wesen. Kowe ngopo, Bat? Lenger. Pindah, sep mengko wae sep bareng sep pindahe. Golek kene wae akeh banget kok lek kowe kira telaten men. Nyatane aku tikul kok. Pindah. Oh, akeh banget iki. Iki ora kanggo. Ora, bosok ku. Iki Etin. Buka ini wae ana iki. Kuwi kalau jengkeng iki wedi karo aku saiki iki. Wong aku iki tukang entup. Iki Tin. Buka Tin. Wes neh Tin. Wih, kami buka godong jati wae tepluk-tepluk kok. Kadane mek aja jejer subat pindah. Ya tak buka ra. Oh, kah tenan iki ra ngapusi aku. Iki. Sabti kira pindah saka kono. Nek kok Mbak Yumuti ini nanti ngubengi.